Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi sama channelnya Nining Ca. Sore hari ini kita akan berburu menu berbuka puasa. Lagi neng jinggone iki neng CFD alun-alun Caruban. Yang meniki seruame cadron. Iki berhubung jalan dibuka, jadi iki motor iso mlebu dadi ora rame. Sembarang kali enek buah-buahan. Terus iki jus segar. Jus segar cah. Rame mbah ki sing arep dituju apa ya gak arep jek golek-golek. Ki mau karo masak sego tok. Endi sayure? Rame. Gak umum mare dibuka loh. Cari ayam kampung, mentok, ayam potong, sembarang kalir. Hah? Sate campur sate apa tadi? Aku bersama anak lanang dan mami. Sing sisih gitu ya ruame. Wow, jadi apa? Hah? Ora nek bakul jangan mak bakso. Mending nang PKK. Risol. Apa jenenge gorengan-gorengan anget-anget. Awas dek kenal pot. Bagus sing ati tuju apa ya gak roh. Apa dek? Penggalan biasa. Ramen nek elok anyebrang. Pak Aris mbek bojone. Angguri. Iya toh. Mbah sing ati tuju. Engko gawe es apa? Lah ya apa? Tidak tahu tujuannya apa, mbah ki cah. Kok nek gak enek nang kene yo nang dhewe jenenge PKK. Apa? Berisik yo. Marahi nek sore maksudnya nek pas puasa wi jalur motor gak ditutup. Nek pas hari Minggu biasa gak puasa kan jalur motor ditutup, tengah juga ada. Nek bakule maksudnya. Tahu. Kok sing ati tuku apa iki manut tok. Iki ditari orang gelem.
biasa nih kene. Nek trimo panganan jajan-jajanan ngono wae. Akhirnya mandeke neng sate guli. Lah wong neng Merau, terus neng Bajulan, neng CFD, akhirnya rene. Guli-guli, guli. Minuman, ini kilo sedot ya. Pada sedot kak. Ini lho kartuku susu tok lho Merau. PKK Merau terus bar ngono PKK Bajulan. Mau andeke ning kene CFD malah belas karo bayar parkir tok. Gak jiblek ta. Ning CFD nyangoni parkir tok. Hah? Aja nggawe kecap, Mak. Anak jeruk berapa? Endi ta wong jeruk peresan iki kok sok. Ini sing panjang pakai sambal ya. Kalau jeruk kresek karo tindakan ke Mas Freddy obat. Kakak biasanya. Marani ya, Mas. Sing bisa mantu ki angel. Sing masih ngenteni ngaji ngenteni Mas. Lah iya, Mas Andri lan Mas Freddy, Mas Andri. Blok resep Dek. Nak. Kayak apa ndelok mama njaluk? Manis. Watake susu sapi. Lu ngaco kerasan ora. Sinten? Dek napa? Kok masih telu kok sasi loro gitu. Wis gak tau nyang warung lho. Om, ora ndek ben ditukokne kancil dideh kok. Aris kancil. Pakai sambal. Jereke pesenane Prengki. Yo gule. Nggih. Doyan, Dek. Satu word, Bang. Pakan. Pakan bunga ngalor. Kayak es tebu. Iki tepate ning ngandek kantor desa Budhe iki ngetan ke setulane sawahku kae terus aku mulih ya iso. Tuame cah usome wong golek menu buka. Begitu kawan. Hah? Ya. Wong cem-cemane teh yo enak. Karek nggae juruh tok. Golek tambah darah. Jarene golek amunisi tambah darah. Kok saya pakai angin kecap tembus. Ndi kok ora melu? Di Surabaya. Oh, liburan ning kono. Karo Yung Karti apa piye? Kulawe berduaan karo Semplah. Berduaan. Arep nuki barang. Mungkin omah aku
Lumana wi malah jelek butter nugget lho. Bangsune mau ngene parane. Sing damel sampe pakai kok. Tutup dulu, Dek, tutup. Gak kena ya? Dek, tutup. Tutup. Piye ta? Nah, iki ikuti keseruane berbuka puasa engko ya, Cah. Dadi apa engko insyaallah engko live HP-ne wis dibenakne, Cah. Dadi aku sawi gak live iki LCD-ne rusak. Makane ora iso nge-vlog ya ora iso live. Ikuti keseruane teko omah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.